njajal apa rening gadan kula sampun pejah yen upami kula tungkuli menapa tesih saged gesang menapa mboten sinuwun dijajal wae mangke yen sampun gesang lajeng mengsaipun sinten golek mungsuh sak senengmu kula tak pados mungsuh sinden yen ngaten badhe kula cobi rumiyin badhe kula tungkulaken gadan kula gesang menapa mboten tampan ana putu jantaka Saderengipun kula bidal, kula nyuwun pamit nyuwun dipun awat-awati. Sinuwun. Iya. Ning tak suwun kanthi banget sing lempoh padha digendhong, sing ngantuk padha digugah. Supaya padha nyambut gawe sing trengginas, sing semanggem semaguh. Yen wonten ingkang ngantuk digugah, yen boten tangi dos pundi ditinggal. Sesuk aja dijak nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit sinuwun Babang jeneng kang walik sandang walikat kodhek wok Simbarajaja Lang malang mentisnya gangsir aduh penemban dipun timbali wonten mriki nyadong dawuh kula dipun timbali enten napa penemban kabeh sak wernane omong bundes waring lembeng kungking walang sangit ama menthek ama lada inggih lan ama slendhek kabeh ama padha njaluk pangan merga sambate wedenge ngelih dawuh ingkang sinuwun didhawuhi supaya oncat saka papan kene tumuju negara Medang Kamulan. Negara Medang Kamulan kuwi bumi Nusa Jawa. Bumi tanah Jawa sing gandane wangi, sing bumine subur. Akeh para mung tani nggone padha nandur dukut sewu. Akeh wong tani sing padha nandur palawija, wiji pari tuwuh ngrembaka.
Yen ngaten dados pangan kula. Yen ngaten dados pangan kula. Kena dipangan ning ana syarate. Wong arep nenandur kok ora pamitan. Wong arep nenandur kok ora pasang sesaji. Kuwi kena diganggu. Inggih. Sebab pasang sesaji kuwi ora kok nyembah setan belang belis gundul. Pamrih apa? Aku lan kowe sakwernaning ama supaya aja ganggu tandurane among tani. Carane digaweke tumpeng ora ketang tumpeng cilik. Jajan pasar jenang werna papat. Godhong tawa degan ijo. Sego kluban utawa kembang menyan. Pamrih papan kono supaya tawa tawi lan tawar aja nganti ana ama sing padha ngrendheti lan ganggu gawe tandurane para wong tani. Namung menika sing angka loro yen arep medhek pari, yen arep manen sadurunge miwiti kudu dikanteni uga gawe wilujengan utawa gawe sesaji. Yen aku lan kowe dingerteni pamrih ora bakal ganggu tandurane para wong tani. Ning lumrahe wong urip kuwi mung ngarep numpuk bondo. Wegah rekoso moh kelangan. Bareng disuda sithik rejekine sambate nganiaya. Sambate nganiaya. Inggih, mula kang saka iku yen ana wong desa ana wong tani kok ninggalke karo budayane. Ora gelem meweh. Ora gelem meweh, ora gelem dedana, apa meneh dedana. Tumrap budaya kuwi kena diganggu. Inggih, yen ngaten kula sarujuk. Kula cocok mangkat dina iki sawernaning ngomong. Ayo budal yo, ayo. Hey, sila ketutuk gandang. Wetengku sengkil. Ayo coba dibujal. Cok. Ayo padha budal golek pangan. Ing papan kene ora ana pangan, larang sandang larang pangan sing ana ning Medang Kamulan. Ayo, Cok. Budal. Golek pangan. Ayo, yo, ayo. Pak, golek pangan Pak,
golek pangan apa? Kowe cah cilik ngomah wae. Emo, Pak. Saiki zamane zaman mangan sing bergizi, mongko gratis ora mbayar. Ora usah. Saiki kuwi wong ora kurang pangan ning kurang pegawean. Nek ming wong mangan kuwi ngomah kuwi akeh ndok, akeh iwak, akeh roti kunjungan, mung do basa dibuak ning pamuwan. Sing dibutuhke kuwi kudu pangan ning pegawean. Sing dibutuhke kuwi dhuwit, dudu kok mangan gratis. Ning aku elu Pak arep golek pangan Pak, mergo pangan ning omah ora enak. Bapak kalau simbok le masak mung trimo jangan pencok kulit melinjo. Ora doyan Pak. Terus aku tak melu ning Siluwo Pak. lho kok ning Seruwo? Sebab ning ngalep esuk cok dipalingi kupat tahu. Aja ngarep-arep yo yen ana. Nek ora ana sauto la apa-apa Pak. Bakule wis turu. Ya wis dolahke mi ora apa-apa Pak, ning aja saiki. Kapan Sesuk-esuk wae. Nek saiki kok ndak melas aku lah mangan apa sesuk wae Pak. Ya wis. Turu. Mengko yen wis tekan desa Seruwo tak gugah. Oh, jadi tulu ya Pak. Turu. Ya tak tulu Pak. Bayi kandhane kok ngeyel. Kon micek kok ya crigis wae. Apa? Aduh Pak, cilitku dicunduk saka mbuli Pak. Piye? Cilitku dicunduk saka mbuli. Silitmu sing nyunduk sapa? Gak lo Pak, gak lo. Ana sing nyunduk saka mbuli, waduh Pak. Pak. Wes Pak, bali wae Pak. Bali wae Pak. Bali aku wedi Pak. Meneng. Tak gajule. Sapa sing ganggu kowe? Oh, ana sing nyunduk saka mbuli Pak, aku mau bali wae Pak, aku wedi Pak. Bali wae Pak. Oh, bangsa telek. Setan kok mungsuh karo setan. Setan ki mungsuh menungso, aja mungsuh setan. Menungso dadi mungsuh setan. Nek setan kuwi kancane karo setan. Aja kok setan mungsuh karo setan. Bali wae Pak, bali Pak. Bali wae. Ora usah neluske yo Pak, bali. Ya wis, bali wae bali. Ya bali Pak, bali. Yuk.